Bismillahirrahmanirrahim. Diulang saking gendonge Kanjeng Nabi maring putune Umamah. Wa hamlul Mustafa utawi gendonge Kanjeng Nabi bopong. Wa hamlul Mustafa utawi bopong atau gendonge Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Halakoni hale ananing Kanjeng Nabi iku alanan terbuka atau terang-terangan. Artinya keton wong. Ai jiharan tegese terbuka atau terang-terangan dilihat orang sembayang bopong putu. Bopong Umamah ing Umamah putu wadon saka anak wadon. Lafal Umamah bisarfi klan netepi sorop lil wazni maring wazan. Statusé Umamah iku maf'ulun dadi maf'ul. Maf'ulé hamlu titik. Hamlu bintihi. Iya bopong iku dadi badal. Hamlu bintihi. Iya kuwi bopong anak wadone Kanjeng Nabi. Bintihi. Anak wadone Kanjeng Nabi. Putu wadon dari anak wadon. Min Abil Asi saking Abil As sing lanang. Bopong Kanjeng Nabi maring putu wadone jenengane Umamah fis sholatin dalam salat. Utawi bopong Kanjeng Nabi secara terus terang dilihat oleh sahabat iku hujjatun dadi obat. Iku hujjatun dadi hujah alasan. Fi dalam hukum ini, dalam inilah hukum. Hujah li umati maring umat yang Kanjeng Nabi aili tubayina tegese kronon jelasaken sapa Kanjeng Nabi lahu maring umat iki menjelaskan al-afa ing dimaafkan dalam hukum ngansia bil atfali saking pira-pira klambining bocah cilik atau bayi. Karena bocah cilik kan harus bisa jaga najis. Maka najis-najis sing sithik nang klambine si bocah itu dimaafkan dalam hukum karepe kapan dipopong, kapan njaluk gendong atau dipopong nang ramane apa nang sapa dikala salat, maka salate mboten batal. Niku asal bocah wadon nang Jawa. Nek bocah lanang niku mboten bisa sebab katere mandung najis titite dereng disunat. Nek teng Timur Tengah sunat niku menjadi tanggung jawab dokter. Begitu lahir lanang yang ngetok puser, yang ngetok sunate niku dadi tanggung jawab dokter. Nah teng iki udah digedhekna timbarang gawe kena beda. Artine bopong bocah wadon dalam keadaan sholat sing bopong dika sholat dimaafkan najis-najis yang ada di baju lan pakaianing si anak itu tadi, anak kecil perempuan, bayi perempuan, anak kecil perempuan digendong nang wong sing lagi sembahyang dimaafkan dalam hukum najis-najis yang ada di pakaianing anak kecil tersebut. Kesimpulannya ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Litubayyana lahumul afa'an siyabil atal wa quluhum najiat bilma wa qad ghasalat aswabaha sakitun yurma birumati wa quluhum mutawi pangandikaning Syafi'iyun teng jerone tafsir wong-wong Syafi'iyun kelompok Syafi'i. Wa qaluhum dipangandikaning Syafi'iyun wong-wong sing padha madzhab Syafi'i
Qad najat teman-teman selamat beres sapa wadon bilma iklawan banyu. Bilma iklan banyu lafal mak bil iklan dan singkat dan ringkes hamzah dibuang bilma iya sini. Bilma iklan banyu wakot salat. Lan teman-teman ngumbah sapa wadon. Wadon iku biane biyung. Aswabah ing bira-bira pakaian yang wadon. Utai qauluhum iku sakitun gugur. Utai qauluhum iku sakitun gugur. Yurma den buang. Apa biromati kelawan sekabene. Romatun iku padha bae jami'un sekabene. Apa biromati sekabene qauluhum. Apa birumati kelawan sekabianing kauluhum. Lafal rumah bidomiro iklan den temah roe aili anahu tegese krono teman setune saan situasi lan kondisi iku khilaful adati nulayani pengadatan fisibianin dalam pira-pira bocah cilik. Wa ahkamu syar'i utai pira-pira hukum syara' iku tubna dijumenangaken dijejegaken jumenangaken apa ahkamu syar'i alal ghalibi ngate kaprah umume sing dadi umum ya dadi hukum. Al adatu muhakamatun, adat keumuman akan menjadi patokan yang hukum. Idza kanatil adatu la tu'aridu syar'a, apabila adat tersebut tidak bertentangan dengan syariat. Bismillahirrahmanirrahim. Ala ghalib wa yuradu lan den tolak apa bi anna waqa'al ahwali. Apa bi anna waqa'al ahwali. Kelawan teman setune pira-pira kejadianing ahwal pertingkah. Waqa'i kejadian. Bi anna waqa'al ahwali kelawan teman setune pira-pira kejadianing pira-pira tingkah dalam kehidupan. Idza waradat alkane kelaku apa waqa'ul ahwal wa zahiruha utawi wa zahiruha utawi zahireng waqa'ul ahwal iku yukhalifu nulayani apa zahiruha nulayani ma ing perkara kurira kang wis den tetepaken apa ma fis syariatin dalam syariat. Memang betul. Pola tingkah yang bocah-bocah siki itu bertentangan dengan syariat. Jadi waqa'il ahwal idza waradat wa zahiruha yukhalifu ma qurrira fi syariah. Pola tingkah bocah siki ini sudah menentang ataupun bertentangan dengan apa yang ditetapkan oleh syariat. Nek bocah mbiyen masih pada main, pada tunduk, dipenginggung tua manut, ora ilok ya mundur. Sikis pecicilan, pelanggaran birang-birang. Wajabat utawi niku wau dhuwur. Bismillahirrahmanirrahim. Bi anna waqa'il ahwal niku khabar teng mriki. Iku wajabat wajib apa hamluha menerima tonggolemaken. Bismillahirrahmanirrahim. Iku wajabat wajib apa hamluha menerima atau gelem-gelemaken waqa'il ahwal. Memang adanya udah begini, kita terima kenakalan dengan anak-anak sekarang. Yang penting kita tetap berusaha untuk menanggulangi ataupun memperbaiki. Bocah sikini angel, domai minggat, digebuk malam lunga, angel udah siki. Bismillahirrahmanirrahim. Wajib hamduha alaihi ngatase ma kurrira. Alaihi ngatase ma kurrira. Bal qaidu mazhabina balik utawi qaidah. Bal qaidatu mazhabina balik utawi qaidah atau patokan mazhab kita Syafi'i lho karepe. Iku ma ketetapan hukum ma iku ma perkara nasa kang ngenas ngali ngatasé mak sapa imamuma apa sapa imamuna imam kita
As-Syafi'i ya Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Lah kaidahnya bagaimana? Inna waqa'i ala wali teman setene pira-pira kejadian yang pertingkah, pira-pira tingkah iku idza tatarraqa maka idza tatruku warikane tumeka ngambah atau tumeka ilaha maring waqa'il ahmal aqa'il ahwal apa al ihtimalu diemperaken dimungkinkan kasaha ing pakaning wadon sobal ijmali iya pakan kang bagus mungkin singkat situasi ini wasakotoran gugur biya kelawan waqa'il ahwal apa al istidlalu amri dalil fayakfi mongko cukup fil jawabi dalam menjawab nganil hamli saking nganil hamli saking menerima al-madhkuri kang den sebut al-madhkur iku adalah ma'fu dimaafkan dalam hukum iku ihtimalu an gen obar yakfi apa sing yakfi apa ihtimalu anha diemperaken ing temen sedene wadon iku najiat selamat hasolat hasil selamat kholasot selamat sapa wadon atau bersih sapa wadon padha mawon bil iklan banyu wa ghasalat lan ngumbah sapa wadon aswabaha ing pakaian wadon titik karepe ngeten apa sing karepan karo wingi kadane bocah cilik lambine bocah cilik saumpama ana najis sing sithik itu dimaafkan dalam hukum memang waqa'ul ahwal kejadian situasi yang sekarang kayak gitu dimaafkan dalam hukum adapun sebagai biung harus menjaga diri pakaian biung dal itu tidak ada pemaafan hukum kapan najis ya dicuci kalau pengertian penghati-hati yang biung maring pakaian yang biung bon auma berisyarah aslinya auma imaun auma berisyarah sopal Khulaimi Imam Al-Khulaimi bi iskanil ya'i kalimat Al-Khulaimi bi iskanil ya'i lan den sukun ya'i ijra'an krono nglakoaken lil wasli maring wasal majral waqfi inggon lumaku ning waqaf iki tafsiran amal Khulaimi ila hadza wa naqalahu al-qatil Husaini fakhud naklan bi hujjatihi au ma'a berisyarah sabal Khulaimi Imam Khulaimi ila hadzal mazkuri maring ikilah mazkur iku ngisore ma'fu ila hadzal mazkuri maring ikilah pemaafan hukum mazkurin iku ma'fu wa naqalalan menukilhu ing hadzal mazkur nganhu saking Khulaimi sopal qadi Husainu qadi Husain titik fakut anta penukilane fakut mongko ngalapa sira anta ya sira naklan krana penukilan bi hujjati iklan hujaing al qadi Husain maka takut amalan wis disit opal jawabane nganhu saking hadzal mazkur dimaafkan dalam hukum bon titik waqul ma'at tifli wasrub min mawaridihi wa'udun nafsi antar dobi usratihi waqul lan mangana sira mangan bareng karo bocah cilik bayi-bayi bocah cilik umur setahun 2 tahun mulai belajar mangan ya pendidikan maring biung manakala ngurusi anak wa kullan mangana sira mangatifli sartane bocah cilik anake sing cilik karepe wasrub lan ngombe sira min mawaridi saking kebiasaaneng tifli atau mawarid niku nggon ngombene tifli ya kena
Jadi biyung, terutama biyung sing seneng mangan karo anak sing cilik. Engko lebihane anake dipangan nang biyunge. Niki tata cara adab ing Islam dan lah sing kaitane karo maupun dimaafkan apa gue tangane bocah atau cangkeme bocah seumpama kok nggawa najis itu dimaklumi dimaafkan dalam hukum. Saunake kul mangana sira mangatil fitri satane bocah cilik tegese anake dhewek sing cilik wasrup lan ngombe sira. Wasrup lan ngombeo minumlah kamu min mawardi saking pira-pira alat minumeng mawarid niku tempat minum min mawardi saking alat nginumeng tifli biasanya gelas plastik gelas beling kok pecah jawajan kelan wenang ngamalan tur ngamalakan bilas dengan asline mungkin keterangan teng buri wa audun nafsi utai kembali ini ati wa audun nafsi utai kembali ini ati iku antardo yen tarida sapa sira airido yen tarida yen tarida sapa sira airido ha tegese rido ning wadon airido tegese rido ning wadon bi usrati kelawan bergaul campur usrah asirah kelawan bergaul dengan tifli seorang ibu harus lebih dekat dengan anak-anak yang cilik dibanding bapak. Disinilah an-nisa wa imadul bilad wong wadon dadi punjereng negara punjereng lingkungan masyarakat merga dipahami jawadon. Seorang ibu akan menetapkan watak sifat yang anak bukan ramah. Makanya di mana rumah tangga ibunya kejam karo anak tentang ngaji tentang ibadah insya Allah anak turunnya jadi main tapi ibu ini dilaper anaknya jadi nakal kabeh. Kuncinya tentang ibu kunci menetapkan nasib anak tentang watak sifatnya karena tengah kita makan seorang ibu orang yang lebih dekat dengan anak-anaknya arep plonteng blirik kotak-kotak yang anak tergantung ibu sing mewarnai mulai bocah lanang sing hati-hati ngermini bojo milih bocah sing kok dideleng ke bocah ki bakal setia karo aku apa ora dideleng biyunge bocah wadon gue biyung bocah wadon gue mari ramane setia anak wadon melu setia ngoten iki dadi dideleng sistem mendidike biyunge bocah wadon gue mari anak-anake kepriwe lagi anak wadon nek diarah akeh bocah wadon sing kadang ora tanggung jawab karo anak ngawur tidak mendidik maring anak. Itulah arti dari an-nisa wa imadul bilad perempuan akan menjadi punjera negara artinya nasibnya anak dari kecil watak sifatnya tergantung pendidikan yang biung terhadap anak tersebut. Bismillahirrahmanirrahim bi usrati iklan bergaul maring tifel lima kono keterangan maro kang wis liwat apa mak wa akilu fadli utawa kang mangan lewian ing tifli fadl itu lewian wa akilu fadli utawi wong kang mangan lewian ing tifli ayat tifli tegese bocah cilik iku yahwi mengku apa fadlihi mengku fudaila tahu fudailun niku saka tasghir fudaila tahu ing lewian sithik lewian cilik lewian sithik ing tiflun wa finus kotinan kesebut dalam tulisan lain wa kulu fudailatihi fu'ailun saka tasghir wa kulu fudailatihi ote sekabianing lewian sithik ing tiflin atiflu iku yahwi mengku apa fudela tahwi iku tahwi mengku apa fudela tigi mengku fadila tahu
ing fadilaing fadlahu ing fadilaing fadluhu. Artinya ngeten, anak bocah cilik mangan biasanya kompral kapril ora kena cukup apa orang tek biyunge kon ngentekna lebihan panganan yang anak yang sing cilik itu mengandung fadilah tinggi panganan yang biyunge nggo pendidikan maring anake asing pating klepret dikumpulaken njur dimam karepe niku. Siapa tahu makanan yang tertinggal kue membawa berkah ataupun berkah yang panganan ada yang tertinggal tersebut. Pakun harisan pakun dadi sira dadi ku harisan luba niku cenderung dengan positif. Ngalah ada ngatasé ikilah fadlihi lewian pangananing anak. Ngalah ada ngatasé ikilah fadlihi bijumlati iklan sekabening jumlah yang ada. Ro'al kolemal qadi bon sing ate tembung eden niki anggen-anggen ngisor niku pendidikan tentang masalah kewatakan dan kemuliaan. Aniki wakilu fadli aima yaftulunganhu wa qalukun harisan ala hadzal fadli al-azim al-muaddi ila tadibil akhlak untuk mendidik akhlak yang anak wa makarimihi lan wa makarimi halan kemuliaaning anak yang terdidik oleh ibu. Dadi kon ngati-ati karo rezeki aja ngawur sing pating klepret kon dikumpulna yang sekiranya masih bersih mungkin untuk dimakan makano mangan aja dilewihna niku karepe ngoten mangan aja dilewihna siapa tahu lewihan pangananmu itu yang membawa berkah. Mulai saking cenderung dunia itu cara ngali tasawuf bar mangan piringnya dibanyoni dikocak itu diombe ketana patut tapi niku tasawuf mbok-mbok masih ana tinggalan berkah-berkah yang ada di piring itu tersebut mulai dikocak itu diombe klokok niku dalile niki lebihan-lebihan yang ada di piring hendaknya dimakan. Siapa tahu lebihan tersebut itu yang membawa berkah atau yang ada berkah malah ditinggal. Untuk mendidik maring anak-anak cilikmu mengko anak cilik anggar mau kon tintengna mulai wong tuwa ngomong nek tintengna kodhokmu mati. Ini kok pitikmu kok mati tintengna. Itu dididik begitu anak mulai sekecil itu ben ora ngawur ajeng beleng. Niku kesan pendidikannya ke situ. Bon ganti masalah. Ra'al khulemi wal qadi najasata maqad arsalat tuburun min rihi ma'i datihi. Ra'a berpendapat sopal khulemi Imam al-Khulemi wal qadi Husainu lan qadi Husain wal mutawali lan Imam Mutawali. Tapi pendapat ini dhaif, hanya untuk pengalaman saja. Ing si pendapatnya apa? Qad arsalat duburun min rihi ma'iddati. Qad arsalat teman-teman mengirimkan atau mengeluarkan apa duburun silit mengeluarkan min rihi ma'iddatihi saking angine wetenge waduk atau wetenge wong. Angin yang keluar dari waduk jenengane entut. Binaan berdasarkan al-azhari ngatekalkan azhar wa huwa utai azhar iku najasatu dokhonin najasati. Niki kaule dhaif aja tinggal. Wa huwa utai al-azhar ateges entut angin sing metu saka dubur asal usul saka wedang iku najasatu wa huwa utawi iku najasatu tukhonin najasati najise kukuseng najis iki bab entut tukhon niku asap angger bukhor niku uap wis tak tulis biyen nuli dukhon niku asap
Arbukharun niku uap. Mulai rokok bahasa Arab niku mboten sijarah dukhon. Istari dukhon aku tuku rokok. Mboten sijarah. Nah dukhon niku ngukus itu namanya asap. Kenapa paham bahasa Arab ya bingung gue. Dukhanun niku asap, bukharun niku uap. Bismillahirrahmanirrahim. Muncisan tur najisaken taubahu ing pakaning wong halakonihi hale ananeng dubur atau rih anane angin anane tut berarti balik kemarin dubur halakoni hale ananeng dubur iku rutoban teles niki kaul dhaif niki berarti wong nggak cerita teles kentut semprotan entut maring sarung niku najis niki dhaif jangan dipakai. Halakoni kale ananeng dubur iku rutoban teles wa mujisan lan najisaken kulyatahu ing pokonging wong ngindat tanaji ari kalane peper atau cewek ngindat tanaji ari kalane peper atau cewek bimain klan banyu waktu bali ing dalam waktune teleseng dubur waktu bali waktu ini teleseng dubur fayajibu mongko wajib apal istinja'u istinja cewek wa ghuslu thawbi lan ngumbah kain nek ono bisa cawat bisa katok bisa langsung sarung kesemprot entut niki kaule dhaif jangan dipakai jangan jadi ketetapan hukum fayajibu mongko wajib apal istinja'u istinja cewek wa ghuslu thawbi lan nyuceni tombasui pakaian bihi minhu saking rutoban kal dhaif. Oh, niki hanya tambahan. Jangan dipakai sekali lagi niku kaul dhaif. Tidak bisa dijadikan hujah dan pegangan. Bon. Wa ma'ala min bukhari rasi indahuma yunjisu sauba in lako bida binatu adigi wa ma'ute perkara ala kang munggah mumbul wa ma'ute perkara ala kang munggah apa mak nyata min bukhari raus lah niki bukhar uap nih min bukhari raus saking uapeng tai wong tai hewan ngindahuma munggueng keloro Khulaimi lan Qadi Husain ngindahuma munggueng Al Khulaimi lan Qadi Husain niku ana dhuwur wa ma'ala wa maut perkara ala kang munggah apa min bukharil maut min bukhari rausi saking asap bukhar niku asap bukhar uap ya Allah bukhar uap min bukhari rasi saking uapeng tai ngewong tai hewan iku yunjisu najisaken apa ma'ala najisaken athoba ing pakaian en lakolaman ketemu nyenggol ketemu apa saub binadwatihi kelawan teleseng ma'ala nadwah maknane teles binadwati kelawan teleseng ma'ala uap apa nih Gus? Uap dengan apa musisinya kok kelalen? Asap. Jadi asap peng barang najis itu jadi najis menimpa maring barangnya jadi najis. Wakoro jalan kejaba bimaklan perkara. Bimaklan perkara. Zakara kang menyebutkan sapa Imam Khulaimi hu ing ma Khulaimi tok. Apa sing kejaba wa kharaja kejaba apa ma perkara. Ida intafat arikane sepi nek arikane ora ana apa rutu batu teles-teles. Nek ana telese berarti menajiskan. Bakaran tembelak dibakar, tanganmu dadan dure, kena kalian beruntus teles keringetan dan niki najis nih. Telas-telas yang
terjadi dari asap geni dari barang najis. Lepong garing dibakar, ketangan musuh dan dureng asape karena kita merentur telas laniki najis. Apa yang munggah dari kukus tersebut? Dukhon niku kukus, anggar bukhor niku uap. Meniku berkali-kali pun nulis suara wirid. Dukhonun niku asap. Anggar bukhorun niku uap. Niku papan. Itarul bukhor, kereta uap. Mulai dukhon niku asap niku rokok bahasa Timur Tengah. Sampeyan nang kana ngomong istari sijaroh kan orang ngerti lengo. Tapi istari dukhon niku rokok. Dukhonun niku asap dari api. Bukhorun niku uap. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Makhraja bima dzakarahu ma idza intafat ar-rutubah. Apa sing kejaba ma perkara idza intafat dengan sepi hari kalane ora ana apa rutubatu teles-teles. Maka fala yunjisu mongko najis akan apa ma'ala nek garing tidak menajiskan. Fala yunjisu mongko ora menajiskan apa ma'ala atau fala yanjusu boleh. Fala yanjusu mongko ora najis apa ma'ala ittifaqan kelawan permufakatan yang ulama. Qolal faqihu waza fil hukmi asbahahu najasatun yufa anhu qillatihi. Qala bismillahirrahmanirrahim. Qala ndika sapa faqihu Ibnu Rifnati yo jeneng al-faqih Ibnu Rifnah. Waza fil hukmi asbah waza utawi ikilah bukhorur raos. Waza utawi ikilah asapeng tembelek, asapeng tai. Fil hukmi dalam hukum iku asbah nyerupani apa za nyerupani dukhon najasati ing keliwat nulis diak malah keliwat. Ngeten. Kolang dia kasopal fakih Ibnu Rifnati ya Imam Ibnu Rifnah. Wada utawi ikilah bukhoru raos asap. Bukhor niku uap. Gitu. Uap niku bukhor niku kula bekelalen dadi bukhor. Bukhor niku uap, dukhon niku asap. Bismillahirrahmanirrahim. Wada utai ikilah bukhoru raos uapeng tai. Bismillahirrahmanirrahim. Bil hukmi dalam hukum iku asbaha nyerupani apa za bukhorur raos nyerupani dukhon najasati ing dukhoneng najis ateges deleng jadal-jadale asapeng najis. Uap dengan asap niku sama nanggon penyambungan penajisan. Iku asbahan nyerupani apa za apa bukhor raos nyerupani dukhon najasati ing asapeng najis. Dukhon iku merupakan iku lughat bid dukhonin dalam kalimat dukhon buang nune dari dukho. Kamako keterangan marok yang tidak topo mak kembali ke depan wada utawi iku dobel iku yufa. Lah ini yang kuat. Iku yufa dimaafkan dalam hukum opo nganhu za fil hukmi. Manakala ngindaki lati hari kana siti kengda asapeng barang najis atau uapeng barang najis
asal itu sidik maka dimaafkan dalam hukum, dimaafkan dalam hukum. Titik. Wa qala butayyibi wa sayku sahibuhu arihu min tuburin toharoka jaswatihi wa qala ngendika sapa Butayyib nyambung maring kurung setelahnya jauh niku nyambung. Qala ngendika sapa Butayyibin Imam Abu Thayyib lafal Butayyib bi hadfil hamzati lan den buang hamzah lil wasni kana wazan syair, wazan syair. Jadi waqala Butayyibin wasaihu sahibuhu wasaihu lan syekh Abu Ishaq ya Syekh Abu Ishaq As-Syairazi sahibuhu nanggon tafsiran sahib dudu kanca tapi murid. Sahibu ya muride Abu Thayyib. Sahibu ya muride Bu Thayyib. Ada pendapat dari Imam Abu Thayyib dan Syekh Abu Ishaq. Syekh Abu Ishaq niku murid Abu Thayyib. Pendapat tangitan. Ariku min tuburin tahara kaju satiki ariku utawi angin min tuburin kang metu saka sirit iku tahara suci apa rih. Lah niki sing kuat iki hukum niki iku tahara suci apa rih ae tahirun tegese suci. Angin itu di kaju satihi kajaswatihi kowe dene entu teng wong jaswah dikuntut. Angin yang metu kang dhuwur walaupun mambu itu adalah tahara suci. Wa mau diperkara ala kang munggah apa mak min bukhari rausi saking bukhar uap min bukhari rausi saking uaping tai iku tahara menilai suci atau nggih menilai suci hu ing maala sapa Al-Qadi Abu Thayyib uapeng barang najis apabila sidik dimaafkan dalam hukum. Taya suka-suka mebul keton kang asap kang sinar matahari tangan musok dan dure terus mambu niki berarti najis. Bau yang terbawa oleh uap tersebut maka akan menjadi najisnya benda yang tersentuh uap tersebut. Tengriki asal sidik tidak terlalu mampu banget niku dimaafkan dalam hukum. Wa ma'alamin bokir taharaku bon finasi takliki dalam naseng taklekeng Al-Qadi Abu Thayyib kitab taklekeng Qadi Thayyib. Fakum mongko ngukumono sira bi kuwati iklan kuwateng nas takleki lima keterangan saya tikang bal teko pumburi kang bakal teko apa mak saya tikang bal teko mburi apa mak salibi qadra'a maqalahu hasanan lisailin salli la taghsil li faswatihi. Bismillahirrahmanirrahim. Sa'alibi utawi Imam Sa'alib lafal Sa'alibi bikasri ya'i bisukun ya'i lan den sukun ya'i Sa'alibi ora Sa'alibi yu mboten. Iku kotroa teman-teman berpendapat sapa Sa'alib ma ing perkara kala kang ngendikaken sapa nika ngarep Qadi Abu Thayyib. Iku kotroa teman-teman berpendapat sapa Sa'alib ma ing pendapat ma ing ketetapan ma ing perkara kala kang ngendikaken sapa Al-Qadi Abu Thayyib hu ing ma berpendapat hasanan ing bagus. Artine wa kembali asap ataupun uapeng barang najis, asap atau uapnya barang najis bila sedidik
tidak terlalu banget niku dimaafkan dalam hukum. Ya padane kowe niku cewek sebab mungkin kowe terus mangan kadal apa mangan luwak cewek baseng banget bekas kopet diambil di baseng itu sudah najis, dimaafkan dalam hukum. Walaupun bau kopetmu masih ada nang pucuk driji, orang gak sabun kali. Walaupun masih berbekas baunya niku udah dimaafkan dalam hukum atau kesuci. Sering dengar kowe mangane orang genok ini bladek banget dicewoki tangannya kayak mambu baseng itu udah najis. Apa itu udah suci, udah dimaafkan dalam hukum. Li ausril iktiraz karena angel yang buang kebasengan yang bekas kopetmu angger cewok, dimaafkan dalam hukum. Bismillahirrahmanirrahim. Li sa'ilin karena anak kalimat hal li sa'ilin kul niku mboten hal kul, ada kalimat kul sedurunge disailin sampean tulis kalimat iki kul kira kul jawab sira atau ngucap sira kul jawab sira atau kul jawab sira atau ngucap sira li sailin maring wong kang takon bab masalah itu. Lisailin maring wong kang takon bab masalah itu, bab entut. Sholli salat sira la taksil, aja ngumbai sapa sira, aja nyuci sapa sira li faswatihi maring entut cilik. Faswa niku manane entut cilik. Faswa wali dan fasa fi babi ada fa fil madi fasa fi babi kota sawarihun yakhruju bi ghisatin, entut angin yang keluarnya tanpa suara dan juga tanpa bau. Niku bahasane Kanjeng Nabi niku entut cilik. Terutama Ramadan sering aku nyampe nang kowe sering. Wis sudah sembayang ketane puwes ajang mikir sing arep puwes arep pus. Sing penting ora bersuara dan tidak berbau, tetap langsung sholat. Aja wudu maning. Sering nih, terutama bocah wadon beda selite wadon selite lanang kuat seringnya di ortu ngentut. Bocah wadon bar wudu dak dan ketone kaya ngentut ya balik maning wudu tadi kowe koclok jengane kowe asa nuruti setan apabila diwaswas. Apabila betul itu ada angin yang keluar dari pantatmu, dari siripmu, asal tidak berbunyi dan tidak berbau, itu tidak harus wudu lagi. Sholli sholata sira la taksil, aja nyemoki sira, atau berarti aja wudu karepe. La taksil, aja nyuceni sira li faswatihi maring entuteng sa'il atau entuteng wong niku. Wa hadza la taksil wa yuhadaiku al arjaku kaul kang luwih rajih liana riha temen setene angin al mazkura kang witen sebut iku la yatahaqqaqu ora nyata apa anahu temen rih iku min ainin najasa saking ngaining najis li jawazi antakuna karena wenang yen to ana apa rihatu ambu al karihatu kang banget al maujudatu kang maujud fihi indal merih entut angin. Alasane mambu kowe mau iku limujawazati iku limujawaratin najasati, karena angin yang berdampingan dengan barang najis keluar dari selan-selan usus, selan-selan tai, maka berbau. Sekali lagi yang ini penting buat kowe kabeh, aja sok gelem dilomboni iblis wis wudu sembalinya ke ruku puas dan kaya ngentut ya corna baik, sekalipun ngentut pun ora batal. Yo, sekalipun mentu angine silitmu ora batal dengan catatan siji orang bersuara, loro ora mambu. Bangsa puas niku mboten batal wudu niku. Bahasa Arab faswah
wa hadza ta'ala taksil huwa yuhadaiku alarjaku kaul kang rojeh luwih monjo liana riha ka temen seneng angin al mazkura kami den tutur nang arep ya bentut iku lam yatahaqaq ora nyata apa nahu temen setune rih iku min aini najasati saking aini najis bentuk yang najis li jawazian takuna kono menanging yen to ana apa raihatu ambu tersebut al karihatu kang ora enak al maujudatu kang maujud dalam rasa ambu fi dalam mereka ning dalam angin tut iku li mujawarati najasati kana berdampingan dengan barang najis berdampingan dengan taimu nang usus ndero la annahu bukan teman setune rih angin tersebut iku min ainin najasati saking ainin najis itu tidak wa aidanan padha karo la annahu min ainin najasah fa inal kharija mongko temen setune perkara sesuatu kang metu minat tuburi saking silit iku mimma termasuk perkara ta'umu kang merajalela bi iklan ma opal balwa ta'umu kang merata bi iklan ma opal balwa bencana dadat buas selalu ngetokna angin weteng kita apa ngene selalu wudu terus enteng banyune wala yumkinu lan ora mungkin opal iktiraju ngreksa nganggo saking ma al kharij saking angin saking tut walau kodena mongko lamun ngukumi sapa ingsun binajasati iklan najis sing maniku entut kalau memang itu dihukumi najis wa jamil afilan orane pemaafan nganu saking mane angin entut ada zalika ada mengkenakaken apa zalika mengkono dadakan nekaken ila masakotin maring kabotan wa kharajin lan kerupakan apabila entut kok dianggap najis ya berat kita ngentut kudu cewek terus cawate kudu digumbah ya bejat maka hukum yang populer bahwa entut itu tidak najis wakot kolan teman ngendika sapa Gusti Allah taala maulur Allah wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj wa ma ja'ala lan orang dadiaken sapa Allah alaikum ngatas sira kabeh fitini in dalam agama Islam ini orang dadiaken min harajin saking rupek Allah tidak suka gawe berateng hambane yuridu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra Allah mengendaki kepenak dan Allah tidak mengendaki rekasaning hamba karo hukum aja penting petang kowe salah aku bener salah iku salah wong padu kaya kowe iki bila sok petenang hukum. Bismillahirrahmanirrahim. Wal hadis utai pira-pira hadis alwarida tukang tumeka maring kita ang berlaku atau tumeka. Fi khurujir rihi dalam metuneng angin ka hadis Abdullah kodene hadis yang Abdullah bin Zaid. Ka hadis Abdullah bin Zaidin Zaidini bin Asimin al-Mazani wa ghairi hadis Abdullah bin Zaid bin Asim al-Mazani wa ghairi lan liyane Abdullah bin Zaid iku laisa khabare al-khawatis ngarep iku laisa ora ana iku bisa indan sesuatu minha saking al-ahadis apa sing laisa apa ma perkara yak tadi kang natrapi kang ngepasi kang madani yak tadi kang natrapi apa ma anna Rasulullah ing teman setune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku amaro perintah sapa Rasul bisain ing dalam sesuatu min dalika saking mengkono-kono kharij atau rih al kharij entut Rasul tidak perintah sedikit pun tentang entut untuk membasuh kainnya yang kena entutmu. Tidak pernah Rasul melakukan itu. Pahami lagi. Anna Rasulullah teman satu Rasulullah SAW
iku amara perintah sapa rasul bisa ing dalem sesuatu mindalika saking al kharij angin kang metu bigosi kelawan ngumbai kain watarkil infisal ninggalaken amrih pisah infisal fi waqa'il ahwali ing dalam pira-pira kejadian yang situasi yanzilu manzilatal umum yanzilu hal nggon-nggoni apa syai'un min dalik manzilatal umumi ing panggonaning umum fil maqalin dalam apa yang dikatakan fil maqali ing dalam makolahnya fil maqalin dalam perkara kang den omongaken wa zalika utawi re kata kharij entut iku imma li annahu ana kalane karena teman setune zalik iku laisa ora ana apa zalik ora ana iku binatsin najis aw annahu atau teman setune zalik berarti angin iku najsun najis ma'fuun kang dimaafkan apa nganggo najsun maka kembali undang-undang yang populer entut tidak najis onandur apabila entut teles keluar dari dubur kang teles itu menajiskan kalau memang itu dianggap najis maka secara hukum populer Imam Syafi'i dimaafkan dalam hukum rampung dimaafkan dalam hukum aja rubus-rubus saja bingung-bingung karo hukum karena tadi Allah sudah menjelaskan wa ma ja'ala 'alaikum fid dini min haraj Allah sudah memperjembar yuridu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra Allah menghendaki kowe gampang Allah tidak menghendaki kowe sulit gampang sulitnya menghendaki apa ngadepi hukum kudu ngaji aja ngobol wudalmu dewek boleh memutuskan ngajiyo Bismillahirrahmanirrahim wa ana najun mafunan wa kina idinan ari kalane li annahu laisa binajin yanahu laisa binajin bahwa entut itu adalah tidak najis kena idin fal azharu mongko tekol kang suci fal azharu mongko tekol kang pertelo iku taharatur rihi suci neng entut suci neng angin al khariji kang metu minat duburi saking dubur wa alat tanjisi seumpama itu kok menajiskan ada ulama mengatakan entut itu najis maka dijawab yuk fanganhu dimaafkan dalam hukum walatan disilan ing atase menajiskannya angin maring benda lain maring celana maring sarung yufa teng iki yufa dimaafkan oponganhu tanjis gampangan najis entut teng liwate kang silit teles dadi menajiskan katokmu menajiskan sarungmu oke. Tapi cara mazhab Syafi'i dimaafkan dalam hukum mutlakon kelan mutlak. Fala yajibu mongko ora wajib apa istinja ucawak minhu saking rih. Ora wajib bar ngentut ucawak. Sebab kaul yang azhar entut itu mboten najis. Wasara kala menjelaskan sopal Jurjani Imam Al-Jurjani wa ghairu hulan liyane Jurjani bikarohati kelawan makruh yang istinja ana wong sing sok semuji suci sok alim tapi gojlok ngentut katanya kaya anak terus ya cewok lah makruh kowe ora perlu cewok sini tetep ngumes ora garing total ngedimek dulur sithik mambu lho berarti ana kopet meler itu dimaafkan dalam hukum jeluk silit kon mambu wangi silit belis apa silit malaikat silitmu baseng niku sok teles-teles duga iki mepet teles. Lho ki telesen ki najis aja goblok kowe. Dimaafkan dalam hukum jeluk. Wong sithik. Wong silit yang ngumes terus kon silit garing, silite wong mati kowe. Selagi wong urip silite tetep ngumes.
silit dirembuk dalam hukum nek dudu agama Islam ora man tumonan agama lain ngurusi silit ora tumon ana tai kopet ora diurusi agama Islam tok sing ngurusi ana silit ana kopet ana entut diungkap kabeh diselidiki hukumnya harus bagaimana. Agama lihat agama orang komplit. Bismillahirrahmanirrahim. Yang mau non muslim apa cewek karo tisu tri. Tok tek wis rek kuwi. Ora tuh cewek di silite baseng kuwi. Mendingan silitmu manten mambu wangi-wangi sithik ndean. Silite wong non muslim ora tuh cewek ngerti najis ora. Nguyuh dur lebokna kruwel slerekna. Orang genah tuh dia wong Islam ya mendingan anis tinja. Anak cewek, anak pepet. Karena mereka tidak tahu bahwa uyuh itu najis, tak itu najis. Bismillahirrahmanirrahim. Najis juga tidak tahu najis apa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kutul ndege miki tabrak silit hilang lah. Kutul ndege miki. Fala yajibu mongkora wajib apa istinjau cewek minhu saking rih saking entut sing metu kang silit. Makara jawasara kalan menjelaskan sopal Jurjani Imam Jurjani wa weruhu bikaro hati iklan makruh yang istinja ngedut cewek lah mbok lagana mbok itu mbok maning mbok katute kopet mbok kopete katut cewek ngedut mbok telesitku cewek niku makruh. Ini kita ngomong nah silitmu bagian jero sidik teles karena silit urip dumet bisa kembringet bisa warna-warna. Bismillahirrahmanirrahim aja itu dianggap najis kemudian cewek kenteng tanah banyu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Masyarakat menjelaskan sopal Jurjani wa weruhu bikara hati klan makruh yang istinja makruh yang cewek. Bal soroka balik menjelaskan sopal Syekh Nasrul Muqaddas bukan hanya makruh ananging menjelaskan bitak simi fa'ili kalawan dosanya wong kang melakukan cewek ngentut cewek dosa. Ya pada baik ngonambulan keterangan kuat tuku klambi anyar kang toko Cina kang kowe dikumbati sit lambi anyar kang toko mbok lah kebetulan mbok dosa kayak ini tadi kowe bakule Cina mau buka klambimu sana mungkin tangannya kenang ngasu kondisi teles dan bagian lebih dosa maka nanggon kesimpulane wong tuku klambi anyar kok dikumbah mergo dikhawatirkan najisnya klambi tersebut hukume dosa yo kowe belakang bersih belakang sokalim tapi malah kucluk dosa. Tapi ada alasan lain misalnya kayak klambi anyar tekumbah disit lah ben disetrika halus ben ora keton ben ora kaku lah itu lain ceritane. Tapi enggak mbasui klambi anyar kang toko merga diragukan kesuciannya mungkin ada najisnya ngumbah klambi anyar sekali niku dosa hukumnya. Bismillahirrahmanirrahim. Pamangke perkara sahaka kan nyokaken sapa ulama ing mak. Sahaku kang nyokaken sapa ulama ing mak. Min tanjisi dukhone najasati saking najisakeneng dukhoneng najasa asap ing najasa. Iku layak tadi orang natrapi. Iku layak tadi orang natrapi apa tanjisu dukhone najasa orang natrapi tanjisar iki ing najisaken ing entut rih angin almadkuri kang wis den sebut nang dhuwur. 5 karena keterangan bayana kang wis nerangken sapa ingsun ing ma. Kalau memang di atas ada undang-undang bahwa uapeng barang najis itu jadi najis atau asapeng barang najis itu juga najis. Iya betul itu. Tapi nang kene nanggon bab masalah angin yang entut itu tidak bisa dinajiskan. Tetap itu tidak najis
ana wong sing terlalu ngati-ati bar ngentut mbok kopete katut ana mbok kuwe terus cewok ngentut maning cewok maning niku dosa ngaji ya ngaji ngono dadi ora goblok orang lakoni dosa tanpa dasar hukum niku dadi Bismillahirrahmanirrahim lima bayanahu wa'idun pada perkara layak tadi tanji sarih ngarepe pama mangko te perkara fil batini dalem jero iku layuftu ngalina jasa wama ute perkara fil batini kang ana ing jero iku layuftu alaihi ora nekaaken ora den tekaken ngalahi ing atase ma apa ngalahi iku layuftu ora den tekaken apa ngalahi ma bin najasa diklan najis barang senang jero jadi dikotik nang jero wetengmu itu taitok barang najis tok tapi nang jero ora ana hukume hatta yakhruja sing ane metu apa ma tersebut nang jero hatta yakhruja sing ane metu apa ma Wandalikal batinu utawi mengkono-mengkono barang jero Wandalikal batinu utawi mengkono-mengkono barang jero iku lam yakhruj ora metu apa batin wa inama kharaja lan angin bedene metu apa rihu angining batin angining jeroan maka ora najis wa huwa uterihu iku rihun angin iku rihuma angining benda lam yuhkam kang ora den hukumi apa rihuma apa ma binajasati iklan najising ma dadi entut niku angin yang lewat dari celah-celah barang najis dari dalam perut metu jos niku mboten menajiskan tidak najis dan tidak menajiskan benda lain karepe ngoten pun Dedek kembali maring tikus manuk ana ngaji tikus ana ngaji manuk ana kucing ana silit ana entut nggih wa faratun saqatat fil ma'i manfaduha katairi afan ra'au min ajri khiltatihi wa faratun saqatat fil ma'i manfaduha katairi afan ra'au min ajri khiltatihi wa faratun utawi tikus sakotot kang tiba mlebu atau tiba apa tikus apa farah tiba fil ma'i ing dalem banyu alkoholi kang sithik banyu seember banyu seketel niku banyu sithik orang tironggolah awil ma'i atau tumiba maring cairan bisa bubur bisa santen bisa minyak goreng bisa itu soto bisa itu tege niku maek barang cair tikus mlebu maring banyu atau maring barang cair albaratu tikus manfaatwa kang utawi iku manfaatwa boleh iku manfaatwa utawi siliteng fakrah alna iku manfaatwa utawi manfaat bolongan berarti silite fakrah al mutanajjisu kang najis ida akhrajta kang ngentokna sapa sira minhu saking manfaatu atau minhu saking fakrah wis ana lanang sambung wadon hayatan dalam keadaan urip iku katoiri kodene manuk afan ing dalem den ngapuranine wingi wis ana keterangan manuk mlebu maring banyu dimaafkan dalam hukum banyunya tetap kena dinggo kopio teke niku padha mawon tikus mlebu maring teke jlup engkek metu sruntul lunga mboten napa-napa tekene dipangan kaya ditamamu ketemu kaya wingi maning wong sing jlup ya tikus mbok ngising ngapa jajal sosot mamone apa berarti ngising ora cewek pitakon ana goblok orang dipekih niku ya jujur lah ya jatamu
ora kena ndoro perkara. Tikus ngising angger ngising ora cewek. Sirite berarti najis. Mlebu maring tege. Tege najis dong. Lagi wong ngerti fikih kowe jenengan. Mboten napa-napa dimaafkan dalam hukum. Alasannya unsur iktiros angel jaga antara tikus dengan kehidupan kita. Wa umumul balwa marajalanan tikus di rumah-rumah tangga kita. Itu menjadi pemaafan hukum tengriku. Pada karo keterangan manuk wingi nggih ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'ratun utawi ra'au bismillahirrahmanirrahim. Iku katoy dene manuk afan ing dalem den ngapuranine. Ra'au berpendapat sapa ulama. Ra'au berpendapat sapa ulama min ajri khiltatihi krana areng kumpul khiltah. Kumpuleng napa niku toer dengan menungsa. Kumpuleng tikus dengan kita, di mana rumah kita pasti ada tikusnya. Niku khiltah. Kumpul. Nikulah alasannya dimaafkan dalam hukum di masa kotil iktirasi krana angel ngreksa nganggo saking toer. Mau ana syarat tapi angger tikus nebung tege terus ketilem modar. Lah niku beda, tegene dadi najis. Karena batang. Berarti kullu metatin najasatun ila metatal adami wal jarodi was samak. Kabeh batang makhluk niku najis. Kecuali batang yang menungso, batang yang walang, batang yang iwak banyu niku mboten najis. Angger tikus nganti mati teng air yang kurang saka 2 kula, otomatis nanggon cairan tersebut, nanggon tege, nanggon santen, wis mati bedintas lan iki najis kabeh niku banyune atau cairane. Mulai waca makan in akhrajat minhu hayatan. Jika engkau mengeluarkan tikus itu dari air tersebut dalam keadaan urip, maka air tersebut atau cairan tersebut tidak dinajiskan, artinya dimaafkan dalam hukum. Bismillahirrahmanirrahim. At-tairu yak musulayuf bisak sukbatihi ilal miyahi wa makot kola yufsiduhu. At-tairu utai manuk libalan ro'ak ngarepe maning. Ro'au berpendapat sapa ulama min ajih khiltati saking araing campureng toer manuk dengan menungso. Lima sakotel iktirasi krono angele ngreksa nganggo saking toer manuk yang ada di rumah-rumah kita. Wa zalaman qala fi ta'lihi khata'un wa tairu yakmusu la yufti bi subatihi wa jalalan luput. Jalanan kepleset lepas dari jalan itu luput. Wa jalan kesalahan, wa jalan luput. Sapa man wong kala kang ngucap sapa man fi ta'lilihi dalam tahlil niku ilat. Fi ta'lil dalam alasan ilat. Fi ta'lil dalam tahlil yang man mengatakan khotoan ing salah. At-tairu tentang apa? At-tairu utai manuk idza waqa arikan tumibo. Arikan jatuh apa toer fil ma'in dalam banyu. Yak musuh hal rapat atau yuk masu den sumpel boleh. Yak musuh hal rapat. Lafal yak musuh bidomil mimikan den domah mimi apa manfaatuhu siliteng toer. Watairu iku layuf di orang nekaaken. Iku layuf di orang nekaaken apa atoer ora tumeka. Iku layuf di ora tumeka apa toer besuk bati klan bolonganing toer. Bolongan tegese silit. Besuk bati klan siliteng toer. Ora tumeka ilal miyahi maring pira-pira banyu. Niki kocrok. Sebab dari awal pun pendapatnya kocrok ning wong niki. Kucing atau tikus, kucing mlebu maring tege najis tegene ke gojlok. Nek kepengin kucingmu mlebu maring tege ora najis tegene, sirite kucing disumpel. Wis awale gojlok, ukarane dadi gojlok.
mulai dimakan wajah laman kola luput wong sing berbicara dengan alasan dari awalnya binatang, kucing, tikus, manuk mlebu maring cairan niku najis cairane niku salah. Ben ora najis cairane kon disumpel taine anu kan disumpel sirte salah maning. Bismillahirrahmanirrahim. Ilal miyahi fala yanalu maqara menyentuh opal ma'u banyu maing perkara alaman fadi kang ana ing siliteng tower siliteng hewan nyatane minana jasad saking najis kolang dika sapa musonep bikila fil mustadmiri melainkan halnya wong kang peper bil akjadi klan biro-biro watu idza nazala rike temurun utawa mlebu sapa mustajmir fil ma'in dalam banyu alqalili kang sithik awil ma'i atau cairan najasa mongko menajiskan sapa mustajmir wong kang peper karo watu hu ing najisaken hu ing ma'ul qalil atau ma'e ngalal asake ngate kaul kang desa kowe nguyu anu karo peper nang tembok garul celup lepong nang celana satu saat bunang apa kowe mlebu maring jembangan bunang apa kowe mlebu sing banyu jembangane kurang saka 2 kula maka banyu jembangane dadi najis kabeh ora cewek walaupun apa pepermu tetep menajiskan maring banyu sing kurang saka 2 kula tapi malah sing ora cewek kayak tikus kayak kucing dimaafkan dalam hukum ini keterangan yang penting kowe pahami bikhilafil mustajmiri monggo utekmu ora cerdas tetep ora bakal paham karo keteranganku nek otakmu ora cerdas ora paham karo keteranganku. Bismillahirrahmanirrahim. Seulang lagi bikhilafil mustajmiri melainkan halnya wong kang peper bil akjari kelawan batu manakala ida nazala dikram lebu atau temurun sapa mustajmir fil ma'i dalam banyu alkohol kang sithik awil ma'i atau mlebu maring cairan maka najasa mongko menajiskan sapa mustajmir hu ing ma'ul qalil atau ma'e ngalal asaq ing atase kaul kang luwih sore wa ma qad qalat wa ma qad qala yufsiduhu pamalan perkara qad qalat teman-teman ngendika sapa musane ing sine pangandikan yufsidu ngrusak apa toerhu ing mak balik mangdhuwur madra nggih yufsidu ngrusak apa toerhu ing maun sing maun sithik ayub diluhu tegese ngrusak ayub diluhu tegese ya apa benar ya yub dilu ya apa ngarep dewek titik siji loro batola yub dilu kang rusak hu ing mak apa maun banyu qalil nek kebalik malah kok oke abi bibatihi ayub dilu tegese rusak hu ayub dilu tegese rusak hu ing mak banyu apa maun qalilun apa maun banyu qalil kang sithik tahaqqa kang nyata apa mak fil majra ing dalam gon mili ning banyu mili min zurqatihi saking zurqah niku manane silit min zurqati saking taine boleh min zurqati saking taine toer wa tahaqqaqa walan dadi nyata apa wusulul ma itu mekaning banyu ila najasati maring najis zurqah niku tai alati najasa ngalal manfaati ngatasé silit siteng manuk painahu moko temse majra nggon lumaku ning nggon mili nggon rembes mili ning banyu majra niku wonten kalimat majra painahu kono temen saya majra iku yupati maafkan opongan hu al majra aidon padha karo maul qalil wis sing ateng tembung kita kembalikan binatang-binatang yang berkerumun dengan kita ada manuk, ada tikus, ada lain sebagainya mlebu maring banyu sing kurang saka 2 kula atau mlebu maring tege atau santen atau cairan-cairan apa yang kita pakai kita gunakan maka tetap dimaafkan dalam hukum ada dibuang
aja amuk. Manuk kan atau cewek iya, berarti siritan aku petek iya. Dia mlebu maring teke kan dipangan gojlok kowe ngaji. Nah dimaafkan dalam hukum kok dinyang bae. Niki lah sing aku sering ngomong, wong sok alim sok merdi suci tapi gojlok ora nganggo hukum. Itik-itik dikumbah, itik-itik adus buah dia aku kena najis, itik-itik cewek dia aku ngentut katut ampasen dian gue, cewek ledes siditmu kok. Berlagak bersih semuji suci tapi gojlok orang dipakih gue, ngaji ngono dipaham. Aja sok mbak ngira-ira. Ndak boleh dadi mamang. Bismillahirrahmanirrahim. Dedek lambung. Baino yo pangan Bu. Aidon bermanul kali ngalasok. Piroto tindan pita proto wa gorelan diane roto. Wa pinaskotinan dan tulisan lain mimang saking perkara tahakokong kang nyata apa dedek. Lebih gede maning nggih. Ana wedhus mlebu maring tege. Tegene gede sejembangan. Wedhus mlebu jrum baru metu maning seruntul. Tegene kena dipangan aja dibuang. Bahimatun sabahat filma iwa awsabuun bifaratin alhaqal faro bi arsatihi bahimatun utai binatang berkaki empat bisa wedhus bisa sapi kebo onta niku bahimah. Kucing sikile papat dudu bahimah. Bahimatun utai binatang yang berkaki empat sing didol larang regane. Kucing berkaki empat bukan bahimah, tapi kan kucing larang. Ya kucing luar. Zaman semono rungana kucing godol tinuku siki bae pada kurangan penggawean. Bahimatun utawi wedhus sapi kebo tek manan kabeh malah genah. Bahimatun utawi wedhus sapi kebo onta wis tok. Bahimatun utawi wedhus sapi kebo onta. Sabahat kang ngelangi. Sabahat kang ngelangi ae amat tegese ngelangi tegese temurun. Sab apa baimah yakni negesi sepal musanib nazalat temurun. Apa baimah temurun bil ma'in dalam banyu alkohol kang sithik, banyu kang kurang 2 kula, wedhus mlebu ngono. Kebo, ya anak kebo mlebu ngono. Maring banyu sithik, mlebu bil ma'in dalam banyu alkohol kang sithik. Awil ma'i atau cairan wa alaman fadialan iku ngatasé sili teng bahima najasatun uta najis aw sabungun atau sato galak macan garangan diane pada kowe juga mlebu maring banyu sing ana ora tu cewek gojrok maning gojrok macan kon cewek kebo kon cewek ndek tangan ora. Awal sabun kadalika bifari kadalika kaya mengkono-mengkono bifaratihi kadalika kaya mengkono-kono dian maning makfu ditulis makfu kadalika kaya mengkono makfu dimaafkan dalam hukum tege sing kelebon wedhus ya wedhus cilik kan masa wedhus gedhe mlebu maring katel ora cukup anak cempe mlebu maring tege anak kebo cempe kebo mlebu maring tege ya mandan gede kowe berarti tege sejembangan anak gudel mlebu jeruk metu maning mboten napa-napa tegene kena dimangan tidak najis dimaafkan dalam hukum ana wong gojlok ya mbok kebo yang ising ya kaya mau maning dadine yang ising wong mangan mbok kebo ratu cewek dapur muru kapan ana kebo cewek ora terus randalan maning kiai yang orang bakul serandal dene mlebu maring tegene kena dipangan dia kon ngelek kitab kiai ge wong sing takon kaya kowe uteke dicuci karo kitab kuning aja saksa muci suci tapi malah
merepotkan diri, wong dimaafkan dalam hukum. Laya juzu atamuk tekulang kalimat kue ben kue paham ajan jerokna perkara. Laya juzu cara bahasa Arab laya juzu atamuku ajan jerokna perkara. Ngo dadi rubes ngo kue malah kecindel wis manut mari undang-undang fikih. Bismillahirrahmanirrahim. Padha mawon binatang buas ataupun raja kaya, pokoknya semua binatang selagi binatang itu binatang suci, bukan asulan celeng. Mlebu maring tege terus mencolot tegene kena dipangan, ora masalah. Bismillahirrahmanirrahim. Maka dalika kaya mungkon mafu bifaratin kelawan tikus alhaqomadaken sopal faro Imam Baghawi lafal faro bil qasri lan den singkat kalimate wa di al faro iqal Baghawi Imam Baghawi wa arsatuhu baimatun lan garangan arsatun iku garangan wa arsatu lan garanganing wong ana garangan mlebu pedangan buka priwe kepleset tiba maring jembangan tiba maring tege wis ngarangane kon metu digurah tegene mengko nggo buka madang bareng dimaafkan dalam hukum. Jadi semua binatang ujung-ujungnya asal binatang sing suci dudu binatang sing halal binatang sing suci kecuali asulan celeng lebu maring banyu sithik atau maring cairan maka dimaafkan dalam hukum. Bismillahirrahmanirrahim. Wal hasilu anal hukmal madhkur wal hasilu te hasil yang rembug iku anal hukman temen saya hukum al madhkuru kang witen sebut nang dhuwur ateges hukum makfu hukum pemaafan. Anal hukmal madhkur iku cara kelaku apa hukmul madhkur fi kulli hayawanin ing dalem sekabehing hayawan tohirin kang suci wairil adami kang saliyane anak adam. Beda nih karena beda cilik terus ngising urung Jawa beda ya. Beda cilik cocok ora bisa oke bocah terus ngising ya terus mlebu maring tege ini sadem nih malah dus nang tege kecebuk metu bocah lah niki dadi najis ke bedane wong karo hewan niku sebab wong niku bisa cewek ora cewek dek ndek biung ndek raman ndek dulur tapi anggar wedhus sapi macan garangan asine pancen ora bisa cewek ora ndek tangan gutul silite lah angel kabeh hayawan sing mlebu maring banyu kang kurang saka gula ataupun cairan maka dimaafkan dalam hukum air tersebut tetap bisa kita gunakan kecuali binatang sing najis ya kasulan celeng. Nek wong ana wong urung cewek kok mlebu maring jembangane najis kenapa ora cewek dhisik kaya kowe lho. Bismillahirrahmanirrahim. Mulane pengecualian teng mriki jarok berlaku fi kulli hayawanin dalam sekabehing hayawan tawirin kang suci wairil adami laisa liyane menungso qadil husaini ra'atan jisu anwarodat bahimatun ibratu qit'atihi. Bismillahirrahmanirrahim. Qadi Husainin qadi al-Husainu utai qadi Husain ikroha berpendapat sapa qadi Husain at-tanjisa ing menajiskan niki dhaif. Ini kaul dhaif tidak jangan dipakai hanya untuk bacaan saja. Qadi Husain utai qadi Husain ikroha berpendapat sapa qadi Husain at-tanjisa ing menajiskan enwarodat lamun tumeka alamun tumeka apa bahimatun enwarodat lamun tumeka gudul atau mlebu enwarodat lamun tumeka atau mlebu apa bahimatun binatang berkaki empat wedhus sapi kebo onta mlebu ngalal mak ing ngatai banyu alkohol kang sithik awil mak ing cairan wa alaman fadilan iku ngatasé siriteng bahimah najasatun utai najis. Sekali lagi ini kaul dhaif jangan dipakai ini kaul dhaif kembali kepada yang populer binatang apapun saja kecuali
asu karo cereng lan kecuali menungsa sing mlebu maring banyu kang kurang saka 2 kula atau cairan lain, maka dimaafkan dalam hukum. Artinya banyu tersebut tetap bisa dimanfaatkan dan cairan tersebut tetap bisa dimanfaatkan. Bismillahirrahmanirrahim. Bahimatun ibradukit ngatihi. Ini pelengkap syair, kadang lebokna kalimat sing ora berarti. Ibradukit ngatihi, lurik ibrad ngemanan lurik. Lurik yang kucing yang wong. Nggo pelengkap syair jadi ana kalimat lurik. Kucing pun begitu, janjane ngoten. Kucing mlebu maring jembangan, mlebu maring teke, mlebu maring susu, mlebu maring napa santen niku dimaafkan dalam hukum, santannya tetap kena tinggal. Lah rambutnya kan potol. Nah, potol yang rambut dari binatang yang hidup maka tidak jadi masalah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kadzalika kaya mengkono tanjis, kadzalika kaya mengkono tanjis. Ibradukit ati giluri keng kucingen wong. Kadzalika kaya mengkono tanjis. Niki dhaif niki. Niki dhaif kaule. Kaul dhaif ta jembat. Adapun wal asaku te kaul kang dikosok iku khilafuhu perlawananing tanjis, tanajus atau tanjis. Sekali lagi terulang ben kowe paham. Kabeh binatang apapun saja kecuali asu celeng lan anak asu celeng lan kecuali menungsa sing mlebu maring banyu sing kurang saka 2 kula atau cairan, maka air itu, banyu itu sing kurang saka 2 kula atau cairan itu masih tetap bisa dimanfaatkan secara hukum, dimaafkan dalam hukum. Bismillahirrahmanirrahim. Kama keterangan maro kang wis liwat apa ma al-baulu min samakin fil ma'i mughtafarun wa in hawa bauluhu madunakil ladigi wal baulu min samakin fil ma'i mughtafarun in hawa baulahu madunakul killatigi wal baulu utai uyuk amin samakin saking iwak banyu filma yana ing banyu iku muktafarun dimaafkan dalam hukum. Uyueng iwak sing nang jeron banyu sing banyune kurang saka 2 kula niku dimaafkan dalam hukum. Apa iwak nguyu ya mbuh kono nang banyu nguyu ya konangan. Agar kowe nguyu lah konangan manggon nang darat. Uyueng iwak sing nang jeron banyu sing banyune kurang saka 2 kula dimaafkan dalam hukum. Falayun jisu mongko ora najisaken apa albaul, ora najisaken ing maun banyu. Wa in hawasan mengku mencakup baulahu ing uyuing samak apa maun banyu. Lafal maun bil qasih lan den singkat dibuang hamzah apa maun banyu. Dunakilati kang kurang Dunakilati kang kurang kilah niku ada banyu. Kulata ini 2 wadah banyu. Dunakulati kang kurang ukuraning maun. Kang kurang duna niku kurang, kilah niku ukuran wadah banyu. Kilah niku wadah banyu. Nang Jawa makan kulah. Nang banyu kulah niku asline Arab kilatun. Kullatun niku cara mrikine jembangan. Cara nang Arab niku kullatun, rong jembangan niku diarani banyu akeh, rong kulah. Asline rong kilah. Dinggo nang wong Jawa wadah banyu disebut kulah. Dunakilati kang dudu wadah banyu kang kurang. Wadah banyune kilah niku wadah banyu. Wadah banyune banyu aimaun tere banyu kolilun kang titik. Biangkan aklan yen to ana apa maun. One kudunal kulaita ini kurang saka 2 kula. Lita'adzuril iktirazi krana angeleng reksa nganhu saking albaul. Malam yoga yen selagine orang rusak apa baul samak uyuk tersebut hu ing maun qalilun
fa innahu mongko teman sedene weruku malam yo goyir hu fa in goyaro mongko lamun merusak apa baol hu ing almau alqalil nanti ngerusak jadi berubah ambune berubah warnane bila terjadi perusakan karena uyeng iwak yang ada di banyu sing kurang sekorong kula paling goyaro najasa mongko menajiskan apa baol hu ing almau alqalilu wa mislul bauli lan iku ngumpamaning uyeng iwak fiman dalam perkara dukira kang den sebut apa ma artine napa dimaafkan dalam hukum arausu utawi taine ing iwak banyune mung seblong banyune mung kurang sekorong gula iwake pirang-pirang nang kono ana taine ing iwak ana uyeng iwak niku dimaafkan dalam hukum artinya banyu tersebut tetap suci bisa nggo bersesuci dimaafkan dalam hukum sekali selagi belum merusak keadaan banyu si uyuh anapa niku iwak banyu lantai ini iwak banyu nek kurang rubah tetap maafkan dalam hukum Bismillahirrahmanirrahim wa mislul baulilan iku ngumpamane uyuh minyak uyuh iwak iman dalam perkara tukeran sebut apa ma arasu taine iwak pada baik dimaafkan dalam hukum kolang dikosal bandanaji kolang dikosal bandanici Imam al-Bandanici sa'al tu takon sopengsun asekho ing Syekh Abah Hamidin ya Syekh Abah Hamid menanyakan ngan samakin saking iwak banyu yukla kang den goreng lagi wong wadon mangi iwak kana taine ora dipinjati goreng jas kepriwe hukume mungkin dijawab teng mriki Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim kutun dilang man bandani cik Imam Bandanici takon maring Imam Abu Hamid tentang iwak sing digoreng sing jerone iwak ana taine an samakin saking iwak yukla kang den goreng apa samak wafilan iku tetep ing dalem samak ra'arausu utawi tai ana taine niku hal yukalu ana ta bisa den pangan apa samak faqala mongko jawab sapa Abah Hamid Syekh Abu Hamid huwa uta samak sing ana taine kemudian digoreng iku tahirun suci pangan karo taine apabila iwak niku cilik nek iwake gede selengan sepupu ya kudu dibuang taine siana taimu nang wetenge lele kowe goreng karo lelene kok pangan taimu juga niku sing boleh kaya niku iwak sing cilik-cilik iwak cilik semene betik sepat dipinceti orang gena malah remuk kabeh goreng karo taine ora apa-apa taine pangan ning nang kowe tapi iwak gede kudu dipinceti dikatakan gembang buri lele apa grame miting-miting bareng lho ke taimu lho sing dipangan nang imak gawe kok digoreng lan iku dadi ruput nek iwak gede sing kira-kira ora sulit golek minceti wajib dibuang taine baru digoreng nek iwak cilik digoreng karo taine san gawe mau taine melu dipangan seger gore dimaafkan dalam hukum walaupun iwak kuwi kang blumbang kang taimu tapi cilik-cilik lunjar-lunjar sing kira-kira nggak dipinceti angel ora perlu dipincet goreng san gawe setai-taine iki bab ibu-ibu nang kampung nang dapur iwak cilik dipinceti ora usah dipincet digoreng san gawe nang apa lho ana taine ora tuh ngaji kaya kowe ben angel dipinceti malah marak-marik malah pada rusak tok goreng bae karo taine engko pangan karo taine dimaafkan dalam hukum Bismillahirrahmanirrahim bima bihi biban minarasi watanya sama saya ulang lagi sampung wa fi tahlil qadilan tetep ing dalem taklek Imam Al-Qadi Abi Thayyib annahu teman satene saan situasi lan kondisi iku ida kolari kalane goreng sapa wong samakan ing iwak
wa fi batnilan iku tetep ing dalam jerone utawa tengeng samak arasu tai. Ini pendapatnya Qadi Abu Thayyib. Tanah jasa mongko najisaken apa raos azaita ing lengane bima kelawan perkara sebab perkara fi batni kang ana ing jereng samak nyatane minaraosi saking tai wa tanah jasa lan menajiskan apa raos sinang jroning iwak watana jatan dadi najis apa samaku iwak niki karepe nek iwake gedhe ngoten iwak gedhe tanpa dipinceti digoreng wetenge jeblok plung niku najis kabeh iwak gedhe najis minyaknya pun najis sing dimaafkan dalam hukum sing tanpa dipincet ya teges digoreng setai-taine niku nek iwake cilik-cilik standar cilik sing angel dipinceti mun ngoten mawon sing angel dibuang taine wis goreng kabeh niku standare hanya niku tok masakiku tekol kang lesoke wis rampung apa kala Qadi taklikul Qadi Thayyib wis rampung nikola al Qadi Abi Thayyib wasahiku tekal kang sokeh iku al awalu yang pertama tegese tetap suci tetap dipangan setai-taine bila iwak itu cilik kondisine nek gede kudu pinceti Baulul Bukairi ala kutsil hububi afa halatia sati fatru khoslahin tatihi Baulul Bukairi utai uyueng pedat bak korun niku sapi nggak bukairun sapi cilik Bunaib ibnun binun anak lanang bunayun anak lanang cilik Khumairun bocah wadon cilik sing pipine putih pipine abang Baulul Bukairi utawi anak yang sapi cilik utawi uyueng Baulul Bukairi utawi uyueng sapi cilik ateges pedet bifatkil bakil wakot tak suruh terkadang den kasra apa talughatan fil baqari dalam bakor ngalakutsil khububi ngatere tumpukaning biji carane tumpukan gabah atau tumpukan beras atau tumpukan kedelai ngalakutsil khububi ngatere tumpukan biji-biji pira-pira biji labal kudus bidomil kafe lan den doma kafe wa utawi al kudsu iku al-kumu al-mustama'u al-kum niku mane tumpukan wa te al-qudsu iku al-kumu tumpukan al-mustama'u kang kumpul tumpukan kumpul metutuk minal qamhi saking gandum niku asine kaya jawabut apa kaya jangkuk canter mrundul setelah diglepung dadine gandum bijine kaya jagung canter jadi cilik tumpukan jagung cantel karena tumpukan gabah didek-dek pedet minal komki saking gandum wa wirilan jane gandum iku ufia dimaafkan oponganhu Baulul Bukair atau Bakir Baulul Bukair oponganhu baul halat biasati ari kalane belajar mlaku wawa biasa ngidak jane halat biasati ari kalane ngidak wawa utawi Bakir iku adira satu belajar mlaku nyat nguyuh nang tumpukan pari tumpukan kedelai pundukan apa saja niku dimaafkan dalam hukum ora perlu dicuci lepokna maring karung satu saat arep di godhog ora perlu dicuci dimaafkan dalam hukum lima sakotil iktiraj krana angel ngreksa nganggo saking Baulul Bukair fatruk waslahin tati fatruk mongko membiarkan lasira ninggalaken sira waslahin tati ing ngumbahi glepunging wong masalan upamane
kintoh gandume wong. Gandum aja sing dimaksud niku glepung, gandum niku mlintil-mlintil kaya jagung cantel. Mau dilembutaken dadine gandum. Patruk mongko ninggalaken sira Gusti kintot iki. Mbasui gandumeng wong matalan pamane wa aklufun jawazal qadi surehin lahu ibadatun ramahu ma'abolikul fatigi. Bocah sing durung sunat katere tesin nyerungkup dimaafkan dalam hukum apabila ada kelebihan-kelebihan napa uyu sing teng jeron kater. Ngerti kater apa ora? Ikut kater. Apabila bocah niku sembayang dimaafkan dalam hukum. Wong niku jane ora kudu sunat, asal kena dibuka, kena dicuceni asal bae, itu ndak masalah. Ana wong Cina wis kaplak mlebu Islam terus sunat kontrol tua lho ora larane kaya apa umure wis 40-50. Kenapa gelem-geleme sunat? Asal bisa dibuka kasafahnya, bisa diambening banyu manakala dus junub dan lain sebagainya, itu ndak perlu sunat. Makanya khitan niku hukume sunat, ora wajib. Sing wajib niku sing butun. Ngerti butun apa ora? Sing ora kena dibuka. Jadi ini bahasane bahasa terbak, sing ora kena dicelekna niku butun niku. Memang pakai kudu kaya kue butun yang bolongan cilik. Lah itu wajib sunat kalau begitu. Sing kena dipleket dina niku khitane hukumnya sunat. Niki selanjutnya niku arep ngukumi tentang bocah cilik sing urung sunat jerone asape ana tinggalan banyak ora tinggalan memang endapan banyu-banyu yuh. Bagaimana bila dia ingin sholat? Walaupun dia itu dereng sunat, maka diperbolehkan sholatnya, maka dianggap sah sholatnya, dimaafkan dalam hukum. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.